Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik maneh karo channel Marco 89 arep kleru neh. Alhamdulillah lur, iki mang wis cukup lek golek jajan. Sae genten awur bocah-bocah nyewain delok dandan iki. Jale. Mas, sing dandane opo Mas jene Mas? Mati Mas. Boyoke Mas iki. Iso dandan, iso terima bongkar, enggak terima pasang. Bocah ora ngerti bodoh. Ora ngerti wayah. Iki jam piro yo ora ngerti. Syukur pokoke dicepoti. Sampai nyeluk lho. Nyeluk wong pule. Iki wong pule iki. Wong pule tanggane Mak Sudul jenat iki. Sampai diceluk kono medun. Lho. Piye lho, infone piye lho ki lho? Cewek kerudung bikin tobat. Infone anyar ceker babat cewek kerudung bikin tobat anyar nah ya ceker babat infone lur saiki ora tobrut wis menghilang saiki infone ceker babat cewek berkerudung apa bikin tobat oke lur Sisik korban lugu berarti asu. enak korban lugu berarti asu. Kuwi singkatane korsu. Korban wanita lugu tapi berarti asu. Di sini lho cah nom ning desa kuwi sini wis. Pedhot. Sesuk ngono jam 4.05 diinfo nah yo mancing ngono. Matane grip-grip ngene wis mancing kali ngono. Ayo. Ya wis ngono lho ya. Infone sementara ngono sik iki tak ngewangi iki diterus niku. Selamat malam. Assalamualaikum.